Dadi ceritane pas momen kupatan wingi kae aku lagi nggawe kupat cah. Sing spesial saka nggawe kupat iki aku dikancani karo anakku cah. Ndekne penasaran banget piye to carane nggawe. Mbok kira nggawe kupat iki sederhana cah. Ora cah ya. Ternyata nggawe kupat iki angel dan prosesnya belajar iku lumayan lama. Lah kok iso Pak? Lah soalnya musim kupatan kuwi kan setahun pisan dan di sekolah iku gak diajari cah piye carane nggawe kupat. Dadi kudu belajar karo kanca-kanca apa karo wong sing luwih tuwa cah. Dan saat belajar kuwi saat sinau nggawe kupat iku kadang kita sing cah cilik ngono kuwi dikerjani. Dikerjani piye Pak? Ya nek aku mbiyen iki dikerjani kon ngemut kreweng karo kon nyunggi ikrak tletong sapi ngono kuwi cah. Ya dilakoni ngono kuwi Pak, ya tak lakoni cah ya sebagai anak kecil sing pengen belajar gawe kupat ya tak lakoni. Ana sing luwih ekstrim meneh cah. Dadi gawene ben cepet iso iku dikon ning sorwet pring sing angker ngono kuwi. Ya dilakoni Pak, ya ora cah. Lah engko malah nek kesurupan piye? Ya gak apa-apa cah. Ya akhirnya aku ya iso cah. Ya dadi ya mungkin ilmune iku saka ngemut kreweng karo mungkin nyunggi kuwi mau cah ikrak tletong kuwi mau. Dadi aku iso semakin termotivasi untuk belajar gawe kupat. Ilmu apa yang bisa kita ambil Pak? Nah, intinya ngene cah, dalam belajar itu kita harus punya pikiran yang positif atau berprasangka positif, maka hasilnya akan positif. Tapi nek aku oleh milih balik ning jaman cilik cah, aku bakal milih guru sing tepat cah. Dadi orang ngerjani muridé nek pas belajar gawe kupat koyo ngono kuwi cah. Iku cerita pengalamanku belajar gawe kupat era 90-an cah, sing ana hiburane mong TV, itu pun hitam putih dan yang berwarna hanya siji loro ngono kuwi cah. Dadi beda karo jaman saiki bocah wis do cekelan HP, dadi ora sempet belajar gawe kupat. Dadi jaman biyen kuwi nek pengen belajar gawe kupat meskipun momene setahun pisan iku luwih fokus cah daripada saat makane cah ning pasar saiki kupat sing wis dadi kuwi wis akeh banget didol ya cah. Dadi ora usah susah-susah gawe kupat cah. Tapi nek menurutku iki dipertahanke bakalan kok budaya gawe kupat, keterampilan gawe kupat kuwi bakal punah cah. Dadi gawe kupat utawa keterampilan gawe kupat itu perlu dipertahankan cah supaya budayane tetap lestari cah. Tapi tantangannya luar biasa cah. Sing pertama motivasinya rendah untuk gawe kupat, sing kedua bahan bakune angel banget cah. Dan nek tuku bahan bakune iki ya lumayan larang cah saiki. Dadi harapanku cah nek pas gawe kupat ngono kuwi anake ponakane ngono kuwi dijaki gawe kupat cah supayane somben budaya gawe kupat kuwi keterampilannya kuwi ora punah, ora ilang cah. Balik meneh ning jaman cilikan cah, kira-kira awakmu biyen pas latihan gawe kupat ana pengalaman sing luwih ekstrim saka aku apa ora cah? Nek ana cerita ya cah.